Oke guys, lebaran kedua tak muter-muter guys. Kayak ini turu aku. Teko sarangan Sabiro kayak udan, terus turu deh. Mubeng arep ya. Iya dong, ada mubeng-mubeng. Pakai baju baru. Wedhe iki gak mubeng-mubeng. Mubeng-mubeng duwe iki dhisik. Duh, Lah selak wong-wong anu apa jenenge ilang kabeh. lek ilang ning ndi? Ya wis mubeng, gak ono ning omah. Lho, mulai dinteni ning omah. Bar apa kok? Bar bancaan bar salat itu terus bancaan iku langsung mubeng. Terus, Oleh sangu. saya tak sanggup. Entuk. Wis gede. Entuk sih. Bisa. Heeh. Ya biar rajin pakai bando. Baju koko. Ngejrek anu apa ki jenenge? Kon gawe klambi lanang iki nggih klambi lanang apa ya? Nah, ini kan cantik toh. Gak apa itu? Marani Apa? macak. Masa apa? Make up. Lho iki arep pakai lipstik ini kamu itu kok tahu aja sih? Kurang jreng ya. Hmm. Wajah. Elek macam. Kok kurang gerengan? Ya lipstik ini tak aja kamu. Yuk, cantik ya. Tak tahu. Saya marah iki sapa anjir? Yang ini jadi kan gawe lanang, iki gawe lanang iki. Terus apa lagi ya? Ceplek ku nunggu ya. Ceplek iya apa? Giwang. Giwang berapa tahun lagi? Sesek ini tak kayak ini. Ini kilo giwang mungkin tak cepat terus hilang. Sini aku. Ceblok engko. Masa tanya sebentar. Kayaknya ya. Kenapa? Asli ya. Apa nih? Anu, bulu merak. Ya gak asli, untung pucet kuwi. Untung kok bisa pucat. Gede kata mbok sikate. Mana kuning kan. Ya. Oke, saya pateni saya kan kuno ya. Wis oke ayo kita jalan-jalan ke rumah-rumah tetangga. Oke. Oke guys. Tuh, sandalku ki lali ilang sisih loh. Nggih sandal iki lho apik ya Yan ya. Nah, apik iku. Tapi kok nek enek wong Iki sandal hotel.
Tuh. Sadele Bu Alis kuwi. Tau iki sih. Sek. Rono ya, Bu. Rono. Biar langsung sek kowe. Tuh dia mobil lah. Enggak, coba beda ae. Lha iku kok dikakno. Hah? Kuncine kok dikakno. Kak upo dipakai di tempat ini sek. Oke, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Mbak Manohara mengucapkan minal aidin wal faizin, mohon maaf lahir dan batin. Semoga teman-teman semuanya selalu diberi kesehatan, panjang umur, rezekinya, selalu dalam lindungan Allah Subhanahu wa taala. Oke guys, sore kali ini Mbak Manohara mengucapkan mohon maaf bila ada kesalahan, ada kekeliruan kata, mohon maaf yang sebesar-besarnya ya guys, yang disengaja maupun tidak. Oke, tetap semangat untuk masa depan. Oke guys, ayo kita jalan-jalan nenggone tonggo-tonggo guys. Loh, Mbak Manohara outfitnya bagus kan? Laki banget kan? Laki banget. Laki. Laki aja guyu ya. Ki lanang iki yo ngene iki. Jadi kon nggih klambi lanang, Mbak Man iki lho klambi lanang lho. Ya kan? Beliannya toko kene lho. Oke guys, wis ngono wae ayo. Dipateni nyanyi Ji. Iya. Siji 40 detik tok ae. Ndak iki. Apa? Sing iki. Sing Kak. close kita habis sing guys. Ya adalah. Mas Trio karena nunggoni Pak Puhe ning anu guys. Sakit. Neng iki jenenge rumah sakit guys. Ayo. Iki jenenge cok ini mbok nganu ya. Hah? Oh iya lali ya. Sing kupur sik. Hai Mas Sigit. Ini gak usah wes. Kalau dikumpul, ayo dikumpul kan aku ya. Heeh. Ini pengen sik kok. Mas Sigit. Kamu cari apa? Cari buat makan. Oh. Minal aizin wal faizin, mohon maaf lahir dan batin ya Mas Dikir. Ya Allah kleru. Kleru lah Mbak. Minal aizin wal faizin, mohon maaf lahir dan batin. Ki sopo ke lo? Kamu siapa? Piye ta? Jadi kan baju laki, iya lanang. Lah laki kowe koyo ngono polahe. Piye ta? Iki lanang banget iki. Ojo ngono kuwi, sandale oleh bling-bling. Yo, lah aku udah mesti disandal iki no. Kopiahan. Minal aizin wal faizin, mohon maaf lahir dan batin. Loh, wis njaluk ngono tak ya enak. Dah balenine. Cepet to. Iki mumpung payu. Lipstikku jebret kabeh bae. Anjir. Kan apa, Mbak? Gak ya apa-apa, Oke, delok ya. omahmu. Ya, sudah otot baru gak tau ini nih. Apa? Oh, kita jalan-jalan dulu guys, ke tetangga-tetangga guys. Kula nuwun. Yo, Jungku. Yo. Minal aidin wal faizin ya. Ya Allah, Gusti. Kok yang ngrungokne radio ta yo. Lahir batin. Sehat, waras. Iki lha wis ayu ke Mas Ayu arep muda. Ayo. Kok musuh to Mbak Sangi? Ayo besok ya, ayo masak-masak yuk. Wah, besok ya. Aku mulai menang yang nganggur Pak. Walah. Guys, besok makan-makan guys ayo. Aku pengen makan-makan tuku nganu bebek telu ngono lho dimuasak ya. Besok foto kambi lho Ayo. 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 Apa engko bengi? Lah aku bengi kok wong sik gomah. Yo mare ngono kuwi le guys, bodoh. Ayo keluargane akeh. Aku tak laku-laku sih anu. Darono tegakan dosa kuwi bukan. Kok kangen dosa piye lho, Mbak? Ya aku tak bilang. Lah aku lo dengar apa lah udan turu ah. Aku baru kayak. Ya dene aku mulai kosaran kayak udan jam 4 kayak terus turu aku. Dosa iki oke. Yo dosaku oke banget eh. Tak ambil lipstick sih.
Sekian, gaya lipstick sekian ya. Lipstick kan aku. Aduh, lipstick kucel aku ceklek. Tuku neh. Larang ki. Cantik. Ayo guys. Gaya permen, ngumpet permen sik ben cangkeme ora mambu guys. Tuh. Wih. Nemu wae. Nemu. Ayo OTW ya. Tuh. Ini Pak. Apa? Ngaku ae. Wes ayo aku sik. Dikumpul sik nggone kono ayo. Hmm. Tak kandel ayo. Pateni Kak. Heeh. Ya. Ya. Ini kumpul kan sik guys. Kumpul kan sik. Hei, mana bako ya nih? Bah, nilai kupon. Ini kumpul pejangan terus ya? Apa kumpul apa itu? Ada ae kumpulne. Padha ae. Ndang kumpulan tak syuting diangkrek. Nah, ndang. Ini mah. Jangan kosek lah. Kok salaman sik penting kumpul beda sik. Lihatlah guys. Servis. Servis ya. Ngono iki ya kok numpak tok lah tau. Nah, sing Bucain no. Sek. Dang. Kudu digoceki guys. Makasih ya. Kalau masih bekal Mbak juga. Minal aidin wal faizin Mbak Sih. Udah bangun ya, Di? Mandi. Wah, iya, nak mandi. Wes kan kok rene neh. Aku mlaku sik mumpung wong sik ning omah iki. Aku ning sarangan. Loh, salat ning kono ya aku? Ya yang ngene iki to macake. Bagi ya klambine lanang lho. Ya, guys. Masno. Iya. Gak sah Mas Noki. Kok aku ora tau disusuk karo no. Nah. Ngapa? Amo yo wis. Lahir batin keliru ya. Aduh. Sepurane ya no, salam setono. Oh iya no. Nggih. Mbak. Ya iki bodo-bodo ya wis bako lah ngangak. Oh iya, jangan pintar. Sip. Lene di buwe. Mana berarti yang jero kamar. Karena suwun bentang mari. Ngapa berarti? Kalau vertigo to? Ngombe yo antimu. Iki tak ngombe antimu. Balik-balik antimu tuh bubuk. Mau sesuk mari. Aku yang ngono iki lho. Yo, obat sebarang koyo ngene. Antimu. Aku nang panitia barang ngono. Iya antimu berarti wes. Nang jajal iki tak kok kuliah. Pisan to? Wes. Antimu isuk karo bengi tuh. Apa antimu berarti mari? Pinter-pinter. Vertigo ki ngono iki ya vertigo iki. Wes guys, berarti vertigo guys wonge. Dan sehat berarti. Jangan turu, aja lali mangan panganan mas saya tadi. Nek ngombe antimu mari aku apa antimu tak le. Ya, kari kata sumber lali. Apa nih? Tadi antimu. Nah, tahu dia.
Uripku normal ya. Hah? Uripku normal ya. Normal. Kayak iki ya golek ira petuk. Ya aku nang anu wae. Ndi? Uripku normal lah lho, bakawan ya. Agak normal idiot ben. Kok pegel aku ngrasane. Wong sitak di nganu ra kena. Pimpin. Dipimpin ra kena pendem ndase kayak ngibar. Ora dipendem Pak Guru bendase celane. Masuk. Komen ning ndi? Arepan. Mau diparani kok Arep negane mandor ya. Oke ya. Iya, Pak. Ya Allah tidak tahu Mbak Mini ini guys ini gak apa-apa Mbak Mini gelange ya Allah ya Allah ya Allah ya Allah gelange ya Allah ini gambar ya teh ngapusi Ya, wes ya. oke hati-hati baru ini sih Rio Mas Rian Mas Rio telepon ya apa iya Bi ayo mudon Halim Halim iya ayo mlebu sik nek no guys gak do mubeng dulure teko gak apa-apa ngarepe L300 ngono lho iya ngarepe pickup sama-sama dedekku delan dedekku sebesar apapun kalau di mataku pangkat cili ayo Walaupun tua aku lah ya walaupun tua dek ayo sini Bi. kok ya pinter menis gak nangis tuh kak yo Waalaikumsalam masuk loh Pak baru disalimin ya ayo Pak Tren dulu saja le sepuluh ya Pak Toh ya Pak Kudrata yuk naik ke puncak gunung yuk buka karena ini tambah ini Ini apa? Gue ini rumahnya. Ayo masuk. Naik rumahnya. Bi, Oh, ini ambi. Nanti izin ambinya. Ya. Kita mau room tour. Iya. Room tour ya, Dek. Kamu Ambi juga punya YouTube. Itu papa. Ambi channel. Abi wah kebencian Iya, di atas ya, Dek. ayo Kok Assalamualaikum. Waalaikumsalam Tinggi banget ya. Panas banget, Dek. Bagus. kapus Wow, ini, Dek. hasilnya dikakkan dong Mana? Repot. tuh Kursi. Ini udah 30 menit. On sih. hasilnya dikakkan guys bila yute kok muter-muter tak kepetok tanganmu itu Bingung. Ambi mau jajan apa? gimana nih saiki monde kok gak enak ya ning matahari ya Lagi aku bawa dia tuh. Dudu. Apa ganti seneng? karo Apa ganti seneng ya? aduh Ini kok kayak problemen. ora iki lah kayak ngene ya kok kono yang ketok ya Ya iki ya. Oh ini, Dek. Ini loh kamu Mas. Ya iki tan. apa Apa baju? ada cari sendiri Mau lihat baju. Sini. lebih enak nganu teh pucuk ngono kok Ini baju. mainan apa dek ini tuh tak tekoni Tak kulkas. kamu gak pernah kesini toh Nah, ini hilang dari salah gak misalnya? Gak. Mana tidur ya? Mana tidur pas kesini ya? apa Kapan tidur ya? Oh ini sih kayak Cina-Cina loh ketok. iya baru cek baru fitting baju kok bingung Kilo dek, jajan dek potato yuk rajin gini ya. hah? Lantai atas kudu berarti kita pasang satu lagi. Lihatnya dua Bisa. kono kalian lebih kanu Berarti kudunya sentral. apa?
AC sentral. Oh kae sing gede kae. Heeh. Iya, iya ora kae. Ngono kae. Wah. Kira-kira saulan listriknya Nyanyi ya. Iki sak ulane kalau saya kok Pira? 800. Walu. Heeh. Ini nyampe walu belum? Ini tak puasa. Tak pangan dhewe tamune ra dipangan kok. Tamunya kosong. Hmm. Nopo kerso. Mas Pian. Ning ndi, Dek? Ini medon. Nyapa? Boleh Pak e paling. Di. Yo. Ya. Ya. Iya. Enggak. Capek. Kau nangis gak gelem nangis? Kan buka dulu, guys. Jajan. Untuk kapan, Mbak? Mbak Susi. Ya, apa dia ya? Ya seminggu lah ya, tapi aku les ragen. Bi? Ya. Brokone Kuryadi. Sama-sama, guys. Kok malih dol ta bro lemu banget ya? Ga iso. Masa ta? Iki gak lemu no. Nah, piting. Bubur, Pak. Nah, piting. Roman jatuh. Ambil sendiri. Ini loh dia enak, Dek. Bolok ya. Air putih yang sebutnya air putih yang jaring dingin-dingin teh pucuk. Pucuk. Enak. Enggak jaluk guru ya, Kak. Namanya siapa, Dek? Nih, Nabi. Apa Dek mau kayak tamu tapi aku mau males ngonten ya Allah Gusti. Ben kono ya, guys. Arek rasan-rasan sik ning ngisor iki lho apa? Dhuwur iki lho. Iki wis kesel, guys. Lah, Sedino alah. gak leren, sedino gak turu. Lah alah Gusti. Dadi kesel iki kok wis pengen ngene. Oh ngene iki Semakin ke bawah. maksudnya ngono. Dadi ki ngene terus. Lah Allah Gusti. Semakin delosor, semakin Bar kok mah lor guys. Jawa tak susul iki karo muter ngono lho anggitku. Lah kok wis munyuk-munyuk teko ngarepan yo wis to. Guys. Makasih ya, guys. Dia lah, ganteng. Ambi. Ya Allah. Hai guys, nang vlog piye, Dek? Halo guys. Halo guys. kayak adik kalau di rumah. Ndang kalau di rumah piye? Ambil lo neh, ndang banyune nganune mimike ndang. Ambil neh. Kayaknya kok mau ngelak banget. Ada ya di Jakarta ada ya. Jauh. Jauh Jakarta. Lungguh kene lo Yan. Lungguh kene lo. Jakarta itu jauh. Lungguh kene. Nek diomongi Pak To dirungokne. Wi Pak omongono Pak, ben gak beling Pak. Jam dapat penting sekolah ya. Harus masuk ya. Sing dhisik wis lewat enggak usah diulang. Ke depannya semakin bagus. Kan wis pengalaman sing dhisik wis ngene iki. Dirungokke. Bagus. Wis ganteng-ganteng mana-mana. Heeh. Enggak. Tapi nek nakal Sing rugi sapa awake dhewe enggak sapa-sapa. sing rugi gak aku, gak Pak To, gak kabeh, sing rugi kowe dhewe. Ini wis rugi sih jangan sekolah. Ini wis ngono. Akhirnya seperti itu penyesalan itu belakang memang. Dirungokke wi nek diomongi. Penting ya. Sekolah ya. Matur suwun Pak To. Wis diomongi. Enggak marah karo kowe enggak, cuma marahne. Pak To ki yo ngono kuwi, aku mbiyen yo diomongi ngono. Ben pinter, kepengene tutupin besok ben sukses, ben lebih sukses karo timbangane mae mbane kowe. Kok lebih ke depan lebih baik dia. Nah, dirungokke. Dulure kabeh, ngerti nek awakmu apik kabeh dulure katut. Ya kan katut kebaikan. Kelo anake sapa kok pinter men ngono. Kabeh iki kuwatut kan lho. Putune Pak Tong. Ning kono kae kok ngene-ngene. Ngono kuwi wis
Pak Toh kan jauh, tapi panggah katut. Lah. Tapi nek kowe rajin lan baik, kabeh ku katut-katut. Nek kowe kurang ajar, gene ngombe, gene ngerokok, mesti diceng wong, "Ke sapa kek? Sapa?" ngono. Teman-teman. Itu masa-masa seperti kamu itu dimanfaatkan kamu. Besok mesti. Kok kaya Pak Toh ini wis kadang warsa wis. Ya ora, kok kedaluwarsa. Ngarep wis kan ikut kok kono. Dhisik kepengin sekolah jane, tapi enggak ada. Dan anaknya Pak To sukses-sukses. Siki dadi guru. Lho, Mbak Nani. Dia wis ngulang pirang tahun, Dek? 10 tahun. 10 tahun wisan. Ki dadi guru. Guru nyambi. Guyu. Ayo. Mbiyen lho, mbiyen Mbak Susi bidan, saiki ikut suami di Jakarta. Lho. Aku biar ora pinter loh Yan, ora juara ya. Tapi kok dadi bidan ya? Karena aku rajin. Nah. Belajar. Iso gak iso aku mlebu sekolah. Nah. Betul sekali. Cuma itu aja, masalah pinter malah juara itu belum tidak jaminan. Ya pinter harus berusaha. Iya ya ikut toh. Wong ki mudeng. Nek dijak omong ki. Nek dijak omong disauri, aja menengahi. Gak kadang celuk, "Yan, menengahi roro jebus sik." Get-geti wong e. Kok ya wis dirungokke. Muni piye nek diomongi Pak To. Terima kasih. Nah, Karena apa Pak Toh jek ngomong karena seneng. seneng nek gak seneng juga ngomongi. Wis biarlah wis ngomong wis. Wis seneng wis ngomong itu lepas. Kayak aku nek gak seneng karo wong diomongi ra kena tak umbar ben. Arep dadi entung ya karepmu ngono. Mana-mana. Iya. Sopone. Terus sing memperhatikan kuwi iki sopone Pak. Nah, nek gak dulur-dulurmu. Kamu pernah bisa untukmu ya tak syuting? Ya. Men dipendel tau. Ya iya. Wis nek wis awak dadi wong anu arep kepengin opo lho. Keturutan. Enggak usah. Anu penting wis toh. Sepenting saiki sekolah. Sudah lewat itu sudah dihilangkan mesti kita menuju ke depannya. Nah, sing elek-elek diguak. Itu suatu pengalaman saja. Heeh. Tapi kan kamu mau kamu merokok, rasanya rokok piye meneh. Wis terus rasane to kowe? Kaya apa? Mau kowe ngombe iki ya kurang iki dadi apa? Kan wis kuwi gambar rasane iki untuk pelajaran untuk ke depan. Cuma ingin tahu saja rasanya kok mendem kaya apa. Kok dikan kaya wong goblok. Rasanya rokok ya enggak kayak ngene iki mun Pak. Dulu bisa dibuang itu padahal membuang duit kamu to. Pak tahu dhisik ya rokok ya. Nek omong dirungokne. Terus tak pikir-pikir rokok itu rugi lah. Tapi beli rokok kembali beli rokok kena tanggung kok jajan anakku. Kena tanggung tuku klambi. Kena tanggung tuku maem sing enak wetenge warak awake sehat. Merokok rugi. Ya. Enggak usah sing tukang rokok enggak usah ditiru. Iki ngerokok sesuk ganti duit. Aku anake iku lho bingung banget. Wong aku ora tau neko-neko lho Pak To jeng biyen. Tenan, rokok ora tau, ngombe ora tau, piye-piye ora tau, enak ya ngene iki. Ya wis disyukuri ae, nyatane awake ya sehat. Kok Dek. Undang muni sik halo guys sik. Halo guys. Guys. Halo guys. Guys. Bito guys. Carane kaya Review. oga Apa ta kok angel menar ngomong iki? Endorse. Kok ketek-keken aku kayak iki? Dasare gulune ndek. Dia apa? Apa? Gawa? Mau pulang. Apa jenenge? Jenenge kok enggak ada kok aku lagi di WA. Ayo. maksudku ki aku arep Apa? anu Saya tak cuma duit sik. video Kamu gak jalan pulang di sini ae.
Sayang sih, sayang sih, sayang sih. Sayang sih. Ambil bae. Ya udah. Tak duit. Kau minta uang kurang, minta sawo kurang. Banyak. Merah-merah 5. Gak kurang toh? Tuh, udah. Banyak. Iki lo tak kasih uang. Kasih. Terima kasih. Terima kasih. Iki lo. Itu dikasih kok. Oh mak mikir jenangel. Iya, kasih. Adik, terima. Terima. Besok tanggapan wesan duitnya. Nih, makasih Beli Adik. anu, beli es, beli Dulu, Nang. susu. Nang, Es krim. Adik ambil. Ya wes, Nah, tak ada mamahmu ya. Makasih. Sama-sama. lah iya makan kok. Orang nyenyeng. Uri. Cangkul. Wes. Ayo. Ayo guys, dadah. Nganu nih bawa tasnya. Pulang ya. Nyapa ya anu ya? Juga HP. Oh iya. Hasilnya pada dia ya. Apa? Iya pak. Apa tau? Oh iki tau? Yo, Iki mergane nganu. Apa iki jenenge? Nganu hitungannya kan gak pas ngono lho. Udah kan tambah dia, tambah lagi Timbang enak tambahin buku macan. keramik. Koko macan. Oh, jadi koko macan. Heeh, buku macan. Macan buku. Wes pateni guys, nanti lagi.